Ora iki nih tangane. Tangane meneh. Di lebune, lebune. Ora, tangane kadoh lebu. Dari sing selain jempol. Nah, lebune. Nah. Nah. Ora gedengi ngene iki, gedengi ngene lho. Nah, ngono iki. Nah, hal seru niku. Bal. Menang yo. Nah. Oke, men. Sekarang kita lagi ada di Rindam Diponegoro, Magelang, Pak. Dan kita lagi mau foto model. Modelnya belum datang sih, anjay. Aduh terlalu miring, kena kurungan. Aduh cirang sitik, nah mana pihak? 1, 2, 3. Apa orang kebutuhan investasi ya? 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Anjay. Kena ini jalan apa lagi? Apa lagi? Jalan tercak ini loh, tercak ini. Nyender, kayak nyender kayak sarap. Nah. Anjay. 1, 2, 3. Guyon ayo api. Iya. HM. Punya sisir HM ya. Mana? Jaketnya kok. Wait. 1, 2, 3. Jalpe sekarang mana aku ini lah. Sehat, sehat tani, ala uang. Ya aku, aku Alan bay, Alan. Yo, 1, 2, 3. Aduh, rati fokus lah. Apa lu? Anjir, mikrofonnya bendera matahari. Bendera merah putih. Oke. Wah, gedung berkibar nih. 1, 2, 3. Planning. Over. 1, 2. Tisi anawang. 1, 2, 3. Oke. Sini yang close up. Oke. Full body ya. 1, 2, 3. Nah. 1, 2, 3. Anjay. Lor kabeh. Mana sih? Di rader ini, rader. Nah, sono. 1, 2, 3. Nah, apa? Mana sih? 1, 2, 3. Anjay. Kena, oh, tahan makai, tahan. Nah, baik ngono iki. Aduh, 1, 2, 3. Nah, ong, kebu. Nah, ong ngono kuwi. Aja kata mata. Ayo ora. Sing digrone apa ya? Digrone iki sing sakit apa kaya ngene iki? Apa iki ya? Iki. Apa ya? Biru karo ireng kamera. Ora iki nih tangane. Tangane meneh. Di lebune, lebune. Ora, tangane kadoh lho. Dari sing selain jempol. Nah, lebune. Nah. Nah. Ora gedengi ngene iki, gedengi ngene lho. Nah, ngono iki. Nah, hal seru niku. Ora kedip. Aduh, 1, 2, 3. Aduh. Oke. Yo, tak kali ngene iki yo. Ha,
1, 2, 3 Ape terlalu. Nah. Ya, mana bi ape? Ada berini waktu ini. 1, 2, 3 Sese ana wong iki. 1, 2, 3 Ini terus ya? Ya mana? Ya. 1, 2, 3 Dokter, aku udah ngapa-apa lah. Ini terus aku. Ah, mana biar apa? Di sini nang dua, di sini nang dua. Kayak ikut sikit lah ya. Ada dua nah sih, harap. Stop. Anda, wah, aduh, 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 banget. Ya berarti bener ting, bener bener ting arah ke mana pi? Nah bener soalnya. 1, 2, 3 Tak tahu sih tak tahu. Tahu. Candid anjay. Allah lagi hasil lagi itu like carry. Unggah kene kah ora? Oh, ada. Unggah siat. Tak apa. Ah, tunggu. Kene iki jal. Oh, kene iki, sing kene iki. Sing kene iki. Sing kene iki. Nah, kene iki, ape. Op. Ya kok ngopi? Ya kan kan ngefoto itu. Ape iki ape foto. Nah. Apa? 1, 2, 3 Eh, pasalnya beda pesan. Wait. 1, 2, 3 Oh no. Aduh, salah tahu. Eh, salah. Sorry. Eh, apa? Nah. 1, 2, 3 Asem. Over ya. Nela. Wait. 1, 2, 3 Tangan aja aja ngene. Padha rene. Padha padha melambe ngene kae lho. Ora kaya api ngene lho. Nek rada ya ngono kuwi sing. Ha ngono kuwi. Eh aduh ngono kuwi sih. Iki sih carane. Ah kaya oh dengeran iki. Lemes ngene kae lho. Lanjut ya. Sampai di kamar. Iya sih. Kayak lebih ngene jar ngene iki. Nah, heeh. Sing jentik rada munggah. Serak. Nah, heeh bener. 1 2 3. Ah, apa ini? Anjay, general. Kok general ora sing nang arep. General. Nah, ngono ki apik. Nah, ngono ki. Eh, gini ki, kaya benake, heeh. Tapi natural lho, natural. Yo. 1, 2, 3 Eh, bener ngono ki. Kadem ngono iki titik. Titik weh. Titik tapi ada beda ini. Bener. Bener mau kayak, oh bener. Mau kayak bener, ingin ini mau. Oh, terus ada melingok titik. Nah, oh. 1, 2, 3 Nah, ini ngeronnya apa ya? Nah, oh, tapi titik weh. Serang titik, nah. 1, 2, 3 Aduh. Iya. Kau pinggir kena bisa. Wah ini nutupi. Betul lah ya. 1, 2, 3 Nah, kalau mana pi? Nah, singkona. Kalau mana pi? Bener. Oh, sama sih. Yuna Arab
feminim, senyum sedikit, senyum tulus. Senyum tulus. Ada iki tangane rada ngene iki. Rada nah, oh ngene kuwi. 1 2 3. Anjay. 1 2 3. Ya. Kene iki. Nah, ngono kuwi. 1 2 3. Aduh, apa sih? Nenek, tahan. 1 2 3. Nenek, sana. 1 2 3. Tiran dari nene. Up, nah, apa nih? 1 2 3. Mana? Nah, ada buka sih. Nah, awak lagi tuh? Oh. 1 2 3. Satu dua tiga. Dibuka atau dibuka aja kata mata ini. Nah, oh. Tuh, ada. 1 2 3. Satu. Sana, Angel. Misalnya tangannya kanan to, sana kanan kanan. Ada miring titik ini gitu. Nah, oh. Ora. Okay. Wait. 1 2 3. Tuh, padang banget. 1 2 3. Nah, ini kayaknya.